Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Kama barokta ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim fil alamina innaka hamidum majid. Para kadang pamiyarsa kreweng aji ingkang kinurmatan, dalah para kadang kaum mukminin wal mukminat ingkang dipun rahmati dening Gusti Allah taala. Monggo kita lajengaken malih kajian kita ing saat punika melebet serat nomor kalih serat Al-Baqarah, artosipun lembu, ayatipun ayat 230 kalih dumugi ayat 230 sekawan. Kagem para kadang ingkang sakmenika nembe nandhang gerah, mugi-mugi Gusti Allah taala enggal paling usada paring tamba, mugi-mugi enggal seger kwarasan sehat wal afiat kados wingi uni. Dumateng para kadang pamiyarsa ingkang ing sakmenika nandhang masalah ingkang awrat, masalah ingkang ruwet, mugi-mugi Gusti Allah taala enggal paring solusinipun ingkang sak-saesanipun. Ugi dumateng para kadang ingkang ing sapunika tanggap warsa, mugi-mugi Gusti Allah taala paring yuswa ingkang panjang, yuswa ingkang barokah, yuswa ingkang manfaat. Ugi dumateng para kadang pamiyarsa ingkang sampun kersa paring subscribe, paring solusi, paring atensi, paring koreksi tuwin, paring panyengkuyung dumateng kreweng aji channel menika, kula ngaturaken gunging panuwun ingkang tanpa upami. Mugi-mugi Gusti Allah taala tansah paring seger kwarasan, ayem, tentrem, kuat, slamet, sabar lan tawakal. Mugi-mugi Gusti Allah tansah paring gampang lan gampil, gangsar lancar anggen kula lan panjenengan sedaya nyambut damel pados rejeki ingkang halalan, ingkang thayyiban, ingkang barokah, ingkang manfaat wonten ing donya, manfaat wonten ing akhirat dumateng kula lan panjenengan sedaya. Lan ugi mugi-mugi Gusti Allah tansah paring pangayoman dhateng kula lan panjenengan sedaya saking godha rencananipun setan lan iblis, saking fitnahipun Dajjal Ya'juj wa Ma'juj, saha saking sadaya babaya ingkang saged mitunani kula panjenengan sedaya. Monggo kita lajengaken kajian kita. Bismillahirrahmanirrahim. Wal walidatu yurdi'na auladahuna haulaini kamilaini limal arodaan. Kula ambali malih mulai wiwit ayat 230 kalih. Bismillahirrahmanirrahim. Wa idza talaqtumun nisaa fa balagna ajalahunna fala ta'dulumunna an yang bi da anja
wajahunna idza taradu bainahum bil ma'ruf dalika yu'adu bihi man kana minkum mu'minu billahi wal yaumil akhir dalikum ajqalakum wa adharu wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamun wal walidatu yurdi'na auladahunna haulaini ka'amilaini liman arada an yuhdima rada'ah wa alal mauludi lahu rizquhunna wa kiswatuhunna bil ma'ruf la tukallafu nafsun illa wash'aha la tudara walidatum bi waladiha wala mauludun lahu bi waladihi wa alal warisi mislu dalik fa in aronda fi solan antarodin minhu ma wa tasyaurin falazanaha alaihim wa in aradtum an tashtardi'u auladakum falazunaka alaikum idza salamtum ma ataitum bil ma'ruf wa taqullaha wa'lamu annallaha bima ta'maluna basyir walladina yutawan fauna minkum wa yadharuna azwajan yatarabash bi anfusihinna arba'ata ashhuri wa ashra fa idza balagna ajalahunna fala junaha alaikum fima fa'alna fi anfusihinna bil ma'ruf wallahu bima ta'maluna khabir sadaqallahul adzim. Artosipun atas asma Allah ingkang maha asih ingkang maha murah. Lan manawa sira padha megat wong-wong ira wadon mongko si wadon wis rampung waktu wawangene utawa nyartakake utawa anyaran tekake lah aja sira alang-alangi yen arep padha laki bojo-bojone menawa sakaro-karone wis padha nrimane kalawan cara kang becik mangkono iku kanggo mituturi sira sapa sing angestu ing Gusti Allah lan dina akhir
mangkono iku tumrape sira luwih mikolehi lan luwih resik lan Gusti Allah iku ngudaneni lan sira iku padha ora weruh lan biyung-biyung iku kudune anusanana anak-anake genep 2 taun lawase tumrap sapa sing arep nyampurnakake anggone nusoni dene pangane lan panggonane si biyung iku dadi sasanggane si bapa kalawan cara kang becik aja ana jiwa kapeksa kajaba sakuwasane aja ana biyung kapitunan dening anake lan aja ana bapa kapitunan dening anake iya kaya mangkono uga wajib kang tumiba ing warising bapa ananging manawa saka condonge lan rembuke sakarone padha arep nyapih lah ora cacat ing atase sakarone lan manawa sira padha arep angiyake anak-anake iya ora cacat ing atase sira ing sasuwene sira ambayar kalawan cara kang becik apa janjinira lan padha dibekti ing Gusti Allah sarta weruh yen Gusti Allah iku amirsani apa kang padha sira lakoni lan tumrap sira kabeh sapa sing mati atinggal rabi iki kudu nyarantekake awake 4 sasi lan 10 dina lah manawa waktu wawangene iku wis rampung iya ora cacat ing atase sira tumrap apa kang padha dilakoni tumrap awake dhewe kang kalawan cara kang becik lan Gusti Allah iku waspada apa kang sira padha lakoni maha leres Gusti Allah saha sabda-sabdanipun kateranganipun menika wonten ing ayat 232 punika bab ingkang kaping 9 tumrap angger-angger bab pegat sampun katerangaken ing ajeng bilih ing salebetipun ngidah utawi wekdal kangge nyarantosaken jaler lan estri kenging wangsulan sesemaan malih rujuk malih ing dawuh ngriki katerangaken sanadyan sampun kliwat mangsanipun ngidah tilas ingkang jaler inggih taksih kenging nyemah malih tilas estrinipun inggih punika sarana kaningkah malih punapa ngemungaken tumrap ing wekdal sasampunipun pegatan ingkang sapisan tuwin ingkang kaping 2 lelampahanipun saderekipun estri Makil bin Yasar misuwur ing bab punika sasampunipun kapegat dening ingkang jaler sarta ngidahipun sampun pot kekalihipun sami lajeng badhe sesemahan malih nanging Makil mboten nayogiyani
boten ngidini boten nyarujuki wasana sareng ayat punika tumurun kakalihipun wau lajeng dipun nikahaken. Ayat punika ugi mengku suraos ngengingaken para estri umumipun ingkang kapegat dhateng ingkang jaler sesemahan malih manawi kasuraos makaten dawuh ingkang mungel bojo-bojone punika ateges calon semahipun. Katerangan salajengipun wonten ing ayat 233 nitik sesambetanipun dawuh biyong ingkang dipun kersakaken ing mriki punika tartamtu inggih punika tiyang estri ingkang kapegat menika ingkang lare taksih nesep utawi nusu. Katerangan salajengipun menawi lare dereng kasapih bapakipun tilar donya warisipun kawajiban ambayari weragatipun. Dados nyapih putra kang bayi menika wekdalipun 2 taun. Dados kula panjenengan sedaya kewajiban nusoni anak-anakipun laminipun 2 taun lajeng nembe dipun sapih. Menika menawi kawontenan pancenipun mboten darurat artosipun mboten wonten alangan satunggal punapa. Salajengipun menika katerangan wonten ing ayat 232 sekawan tumrapipun tiyang estri ingkang katilar pejah semahipun ngidamipun wekdalipun ingkang kangge ngrantosaken 1 wulan langkung 10 dinten. Nanging tumrap estri ingkang kapegat utawi estri ingkang katilar pejah semahipun punika manawi pinuju ngandhut ngidahipun ngantos saklairipun jabang bayi. Mirsanana wonten ing serat 20 gangsal inggih menika serat at-talaq. Serat 20 gangsal serat at-talaq ayatipun ayat 50. Wonten ing ayat punika dipun jlentrehaken prakawis menika kanthi jlentreh kanthi jelas. Katerangan salajengipun terangipun estri waranda wau kenging cacawis ngupados semah saha lajeng sesemahan malih. Para kadang pamirsa ingkang kinurmatan saha kadang mukminin wal mukminat ingkang dipun rahmati dening Gusti Allah Ta'ala, kita pungkasi samanten anggen kula panjenengan ngaji ngaos. Mugi-mugi sedaya menika saged ngiyataken iman tuwin takwa kula panjenengan sedaya dumateng Gusti Allah Ta'ala. Mugi-mugi menika sedaya saged ngiyataken
ilmu tuwin amal sae kula panjenengan sedaya lepat nyuwun sihing samudra pangaksami billahi taufik wal hidayah ihdinas siratal mustaqim wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.